harga diri wong lanang nembe balik kian sina jaluk pengantin lanang, ayo dalan pengantin lanang Kang Mul, sing dewe audio. Audio hormati pengantin Mas Saiful Abeni di Paidalan Abeni lara neni ngati kaya wis beli gua rami balik maksa januk pegang pengantin Saiful pengantin lanang, Saiful pengantin lanang, Saiful pengantin lanang. Langkah sebab apa sih lantarane maksa laki kon metu talake. Saiful maning pengantin lanang terus Saiful Saiful pengantin lanang tobat pengantin Abeni Adeden Adeden sing duwe rem kapal Adeden ya sing duwe jangkar mir tobat Adeden Adeden ayo Mama Meta Mama Meta sing dua semangka idul senang dapi kaya irang harga diri wong lana nembe balik kian sirat jaluk pegata Mame Dapi sing dua semangka idul bapaknya Dapi David langkah semape Mama David langkah asane maksa nok ine metu talake bosa belum nok ine lidue perasaan nok ine terang-terang jiwa sabar nok ine jaluk pegang ini bos sablon pengantin lanang Saiful pengantin lanang Saiful pengantin lanang Saiful pengantin lanang kesuwun ayo dalan khusus menghormati pengantin lanang Saiful sing duwe jagat kayoman bapaknya Tiara mamanya Tiara sing duwe jagat kayoman bapaknya Tiara bapaknya Tiara Mama Dapi Senap Benny Bos
Sono Penny, Sono Penny. Wadon, Mama Tiara, sing duwe jagat kayoman. Mama Tiara tobat, sing duwe jagat kayoman. Pengantin lanang, pengantin lanang, pengantin lanang, pengantin lanang. Tobat, pengantin lanang, Asaipul, bapak pengantin, sing duwe jagat kayoman. Dilanjut, Mama pengantin, Nok Tiara, Mama Nok Tiara, Mama Nok Tiara, Mama Nok Tiara. Sablon, nok ine, bos sablon, nok ine, bos sablon. Daya ina, harga diri wong lalana, nembe balik kian sira, pengantin lana. Pengantin lana, Asaipul. Pengantin lana, Asaipul, Asaipul. Lara nenek ngerti kaya wis beli uang rapi balik maksa januk pegang. Adeden, sing duwe bir bintang, sing duwe banyu muntuk. Adeden, bos banyu muntuk. Pasti lantarane maksa.